Kemawon kula mapan wonten ing kasatriyan dumadakan wonten rawuhipun Kang Mbok Larasati. Piyambakipun nembe kemawon ngendika Kang supados kula marakse bungsuhan ngersanipun Kang Mbok Ratekan dalah Kang Mbok Larasati. Estunipun wonten wigatos menapa to Kang? Pancene ana wigati ya. Wong wae Kang Mbok Ratekan kaliyan Kang Mbok Larasati iki kepengin mangerteni. Wektu dina iki kamangka sliramu wis dewasa. Ning kok yo Kang Mbok Larasati iki durung nate ngerti sliramu gepok senggol kelawan wanita. Apa yo wis duweni pacangan Kang Mbok Larasati lan Ratekan ora mangerteni? Apa pancen durung duweni? Kang Mbok Ratekan dalah Kang Mbok Larasati. Iya Yayi udah sebagi. Menawi bab wanita sawebeting manah kula taksih sepet. Seneng Awet dereng wonten wanita ingkang dados condonging manah kula Kang. tenan kuwi ya. Menika leres. Wonten menapa to? Ora napa-apa kok Yayi. Yen pancen nganti wektu iki dina kok Yayi kudu sembah iki durung duwe titikan wanita sing ana ing sakjroning atimu. Pancen yo Yayi, nganti iki mau Kang Mbok saklorone nimbali kelawan sliramu supaya cedhak kelawan Kang Mbok Ratekan lan Kang Mbok Larasati. Pancen kenane Kang Mbok jarem medharake isen-isene atiku lan atine Diajeng lan Larasati lho Yayi. Medharake rasa jroning ati. Lajeng rasa ingkang kados pundi Kang? Lha kaya Diajeng blok pun kadung tenane yo Yayi kudu sembagi. Kang Mbok Ratekan lan Kang Mbok Larasati. Kowe kepengin kok ladeni lho Yayi. Yo wis perkara ngono wae kok kaget lho yo. Kenanipun kaget salebeting manah kula sasampunipun Kang Mbok Ratekan ngendika ingkang kados ngaten. Awit menapa? Lah wong priya bagus sing ngene wong lanang kok krungu ngono wae kok. Nanging nun sewu Kang Mbok Larasati dalah kok rasa kaget wis karo kadange dhewe. kula tak matur. Heeh wis kadhe matur cedhak ya ora apa-apa rasa ngado. Panjenengan menika kadang kaibe kula. Aku Garwanipun Kang Mas Kudo pengrawit. Siap. Menawi panjenengan ngendika kula Kang supados ladi dhateng Kang Mbok Ratekan dalah Kang Mbok Larasati.
mangke menawi dipun mangertosi dhateng Kakang kudu ngrawit Kang Mas kudu pengadus pundi jago. Kuwi perkara mburi. gampang. Patun sliramu bisa nyimpen wewate iki babar pisan ora ana kang mangerteni. Sak liyane kowe antarane ngaku lan kang mbok tantang anak jeneng. Mula gelem ya Yayi. Nuwun sewu. Nang lho Yayi kudu sembagi. Sing kepengin iki ora mung kang mbok saklorone iki lho. Iki lho ngijame ponakanmu. Kula ngertos menawi dinten menika panjenengan nembiki mawon. Nanging kula aturi pirsa. Babagan apa Yayi? Najan panjenengan desa. Nanging malah panjenengan kadung yang sepupu piyambak awit kula. Apa Yayi? Sampun dinten ingkang kula wentah kula menika dalah kanggo ngratekan dalah kanggo Larasati.
panjenengan nanging rekosanipun Lho. nggih awet panjenengan tresna dhateng kula nanging kula mboten saged ngimbangi tresnanipun kanggo ratekan dalah kanggo Lah mengko saya suwe-suwe rak ya sliramu kok duwe rasa tresna to Yayi. Enggak. Kowe meneng. Aku sing kok dhewe.
Wanono babar pisan. Nak kowe tuminbakmu kuwi ala. Bagus rupamu nanging ala gegaduhamu. Ora patut. Kek nopo Kang Mas utawi sing gunmalane coba. Bahyumu iki bobot. Bahyumu wis meten. Lho, isa-isane kowe kok seneng bahyumu dhewe. Sewu Kang Mas untuk krawit. Jare aku yayi kudu sebagi wong metingi kowe. Enak kok meteng yo. saestu kula mboten matur ingkang kados ngaten. Apa ngono Larasati? Nggih, Kang Mas. Matur kula wau. Badhe basa. Nanging kowe ora golo. Boten. Wong ayu ora golo. Boten. Kudu sebagi. Pranatan ning Sukodana. Aku Kang Bayu. Aku duwe pedoman. Aku dipanguwas. Kathok lutrut mustika ning Jana. Wenang paring pidana marang kawula. Senajan kowe kadang sebagi kowe tak anggap kawula ana ing Kadipaten Sukodana. Wis salah. Kowe dina iki kudu nampa pidana mati. Merawit kula kadang panjenengan. Kula aturi jabel sabda pangandika panjenengan Mas. Kula menika tasih tresna dhateng Kang Mas. Ing ngarepun Kakang wis mati. Ora kowe kadang. Ora keton kowe kadang. Nanging tak anggap kawula ana ing Sukodana. Pranatan sing wis lumaku. Kawula salah nampa pidana. Sembah Kang Mas kowe tak anggap. Kowe tak anggap salah. Wis wani tresnani banyu. Mula dina iki kowe wajib nampa pidana. Pantes kowe tak pateni. Tak pateni. menawi panjenengan sabda pangandika kados ngaten. Kula lila kula nampi pidana ingkang kados ngaten nanging Kang Mas. Nanging kepiye? Kula badhe pitungkas jatuh Kang Mas. Apa pitungkas? Menawi mangke panjenengan sampun nyedani jatuh kula. Pusaka panjenengan sungging ludira. Ludira kula wau gandanipun kasih. Tegesipun kula tumindak dhateng sedhek dhateng kanggo Larasati kanggo Yo mesti wae basi. nanging kosok wangsulipun. Menawi ludira wonten ing pusaka menika gandanipun arep utawane. Tegesipun kula boten tumindak sedhek. Rantekan lan kowe Larasati. Paring dawa Kang Mas. Gelemo nyuko dadi pasukses. Pitungkase kadangku kudu sembah. Sing kula ing dados saksinipun Sebab- Kang Mas. Kang Mas Sing mesti aku ora tegel karo. Sing mesti aku ora mentol. Mergo kowe kadang. Aku bedane wong tuwa. Nanging kabeh